Ukurane seneng krungu adzan iki padha karo wayah Ramadan sampean poso krungu adzan maghrib. Seneng mboten krungu adzan maghrib? Ora seneng tok wong kuwi sing mbok enteni kok. Wong posoe sing paling dienteni kan adzan maghrib. Ngenteni adzan maghrib ki nyetel radio, nyetel TV, ngrungokno masjid, endi sing adzan sik dieloki. Adzane dhisik TV ya melok TV. Lho Mbak kok wis mangan? Wong TV wis adzan kok. Dhisik radio melok radio, dhisik masjid melok masjid, keri kabeh adzan dhewe. Lho hikmahe apa to? Sampeyan nek dipanggil Allah kok sampeyan seneng, engko giliran sampeyan manggil Allah, Allah ya seneng. Sampeyan dipanggil Allah kok ngelaksanakno, sampeyan manggil Allah, Allah ya merhatekno. Sampeyan nek dipanggil karo Gusti Allah kok nggatekno, engko sampeyan manggil Allah ya digatekno ambek Gusti Allah. Kapan sampeyan manggil Allah? Sering. Nalika ibadah sampeyan manggil Allah. Nalika zikir sampeyan manggil Gusti. Nalika ndonga sampeyan ya manggil Gusti. Ya Allahumma ya Allah, kan sampeyan manggil Allah. Rabbana duh Gusti Allah pangeran kula. Wis sampeyan manggil Gusti Allah. Digatekno apa ora ambek Gusti Allah? Tergantung. Nek sampeyan gatekno panggilane Allah, Gusti Allah yang gatekno panggilan sampean. Sampean nuruti panggilane Allah, panggilan sampean ya dituruti ambek Gusti Allah. Ngerti saiki sampean kene apa dongane sampean kok ora patek keturutan. Wong sampean ora patek gatekno nek dipanggil karo Gusti Allah. Wis to ngaku wae. Lah kowe aja iri kae. Lah kiai-kiai ki modele kok pengen apa-apa keturutan. Lah kiai kulino ngimami salat jamaah kok angger dipanggil karo Gusti Allah ngestokno, angger dipanggil karo Gusti Allah ya digatekno. Mulane ndekne ya digatekno ambek Gusti Allah. Nggih apa? Lah kowe lek senajan lek mundungo Rabbana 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 jare Gusti Allah ora ngurusi. Nah kowe tak celok ora ngreken, kowe krungu as-shalatu khairum minan naum, kowe ora mara tambah kelon ngono kok. Kowe nyelok Gusti Allah ya ora direken ambek Gusti Allah. Paham? Wis mulai saiki dieling-eling. Jawabi nek krungu adzanku minimal. Bar kuwi nang niat kono diparani. Engko sampean nek angger manggil Allah mesti digatekno ambek Gusti Allah. Poso kuwi disiplin kesehatan, sumu tasihhu, poso kowe engko sehat. Menungso ki kaya tanduran, pancen butuh disirami banyu. Menungso ki yo butuh disiram mangan ngombe. Tapi tanduran, halo? Tanduran ora disirami banyu, mati. Menungso ora mangan ora ngombe, mati. Tapi tanduran kok terus-terusan digerocok banyu, bosok. Ya kudu ana istirahate. Lah wong awan kok terus-terusan digerocok mangan ngombe terus bosok. Gampang penyakitan terus oek. Mulane kudu ana istirahate minimal dalam 12 bulan setahun itu 1 bulan diistirahatkan pencernaane. Carane poso. Ngono. Syukur-syukur ditambah nek pengen luwih sehat. Senin, Kemis, seminggu 5 dinane sirami, 2 dinane istirahat. Poso dina Senin karo dina angger dina Senin usahakno nyenen, angger dina Kemis usahakno Kemis. Heeh. Zakat kuwi disiplin berbagi, disiplin sosial. Sampeyan lek pinaringan rezeki aja dipek dhewe, aja dirasakno dhewe, bagi-bagi. Mulane donyane ya dizakati. Peparinge Allah ning sampeyan 100%. Kuwi pendapatan kotor. Sing angsal sampeyan konsumsi niku sing bersih, angsal didahar, diunjuk, didamel niku sing bersih. Dari kotor ke bersih ada pembersihan namanya zakat. Mulane wong ra gelem zakat kuwi padha karo dituki kacang diemplok sak kulit-kulite, dikai lemperi dipangan sak godhong-godhonge sak biting-bitinge.
Dituki iwak gurami iki lho, dimplok sak telek-teleke. Wong apa ngono ku jenenge? Dikai panenan dadi kok blas ora metu sedekahe ora metu zakate, kuwi padha karo mangan iwak sak telek-teleke. Wonten apa mboten? Emprit napa banyak? Mulane ra metu ndoke mek nelek tok. Nemen no. Nemen sampeane. Le. Rezekine sampeanku 100% peparinge Gusti. Sing maringi sapa? Gusti 100%. Lah sampean mek dikon ngelong 2,5%. Kuwi lho sing 2,5% kae lek kekno fakir miskin kae. Sing 97,5% peken gawe-gawenan pangan-panganan emploken sing 2,5% kuwi le tokno lho pikir 100% nih peparinge Allah mek dikon ngelongi 2,5% lho sampean dikei 97,5% nek sik ra gelem ngetokno kebangetan wong awen. Mulane aja salahno nek Gusti Allah nesu. Lha Allah kon wis nesu ngamuk Gusti Allah. Iso makhluk-makhluk riyane kon demo. Bumi dalem Gusti mulet. Bumine mulet. Dadi gempa. Bloro sak ngulon kukut Bojonegoro ngetan aman. Terserah sing ceramah aku kok. Lho kan iki sing ra gelem zakat wong bloro. Bojonegoro zakat kok. Angin dalem wahing, angine wahing. Topan, badai, lesus, puting beliung. Jare JTV pentil muter. Gregetno kok bahasa. Gunung dalem watuk. Bayangno enggak nek gununge watuk. Bus. Iki nek medhite wong kene ra mari-mari, gunung ra watuk tok, sak mencrete. Kaya apa dadine? Iki lagi kudis urung liyane iki, waktune ra nyukupi iki. Nah, wis to menengo. 5 haji kuwi disiplin hati. Muga-muga sing rawuh teng mriki niki dikersakno Allah. Apa urung tak dongani kok wis amin dikersakno mati dhisik ngono kok. Dikersakno saged tindak haji minimal umroh. Lho nek wis bar lagi amin sing cetha sing mbok amini apa? Wong muga-muga dikersakno Allah. Amin. Urung bar wis kesusu ae modele kok. Rapi kurang rapi, kita itu kurang rapi. Diajari kerapian, an-nadzafatu minal iman, kebersihan bagian dari iman, tapi kemproh-kemproh. Malah dulure awak dhewe sing agama liya kae resik-resik ngono modele. Gereja, pura, wihara, tempat ibadah lho bersih rapi ambune wangi. Lah masjidmu ki sawang tok. Eneng telek ra disuceni mek dibunderi kapur wer. Tulisi gede awas telek ngono kuwi. Mlebu jedinge pesinge 17 derajat padha karo fadilahe salat jamaah. Nemen ngono kok dalile an-nadzafatu minal malah wong liya kae sing praktekno do resik-resik. Kutil kurang teliti, mek duwe teori tapi kurang jajal. Ar-rasi wal murtasi finnar. Sing nyuap yang disuap mlebu neraka, sing nyogok sing disogok, sing nyogok sing nrimo sogokan padha-padha nerakane. Tapi prakteke coblosane nek ra disogok ya ora gelem. Nyatane nek ra diteplok dhuwit ra gelem. Wong kene ya ngono. Iya. Ndek piye ngono kuwi?
Mbah. Kadang kita rungokno to Bu, kalah wong Islam nek lara, penyakitnya lumayan parah harus berobat ke rumah sakit yang bukan miliknya orang Islam. Kita punya rumah sakit Islam tapi kadang fungsinya jadi rumah Islam sakit. Ya kita punya TPQ, madrasah diniyah, pondok pesantren, tapi roto-roto nasibe la ya mutu wala yahya, tidak bermutu mergo kurang biaya. Anggaran kanggo madrasah diniyah pesantren ini kurang. Saiki tak perjuangno sik anki nanggone pemerintah. Ya mbah piye carane aku ya berjuang kok. Piye wong kiai ora entuk mobil dinas. Ngene iki kok nek eneng sing ngono kae dilokno jual agama. Jajal ngono kuwi. Padahal kaya ngapunten nggih kados kula ngeten iki engko diarani pamer. Ingon-ingon kula niku santri sing nderek kula 2.500 lebih nang gratis sedaya. Nah, aku kan ya kudu mikir piye carane to, Bu. Ngono lho. Lah aku ya ra ndek pabrik. Isoku yo ngene iki. Wong sing ora seneng dilokno jual agama macam-macamnya sakarepmu wong pancene wong alok wis ngono kuwi ben gak karepe sing penting kula hati-hati kula luwih seneng niku lek buktekno monggo dolan ten griya ki eneng santri tapi aja saiki cahe do mulih liburan nembe liburan kok pas sampean rono ngene kok jarene 2.500 lebih nah wayah liburan kok saiki saiki wayah liburan aja rono sok nek wis bocah-bocah masuk mbloro nggih kathah alhamdulillah sing nderek ten nggen kula wis kadung rono kula prinsipe gratis ora peduli anak wong sugih ya tetep gratis oke nek biayane gratis kabeh takono to lek enten tanggane sampean sing mondokne anak ten nggen kula mriku ditarik bayar pira sak wulan kok nek sampe eneng bayare tak kekno sampean duwike lha bayare kok ndi ya olehku kok ngene-ngene iki rasa keplok ora melok urun ngono. Kutil kurang teliti, apa-apa ki kurang teliti, kusta rakus harta, wis akhirate ra patek dipikir donya. Lah kuwi para jamaah semua yang hadir di majelis ini pengen hidupnya barokah, hidupnya bahagia. Betul? Memang bahagia itu wajib hukumnya, susah itu dosa. Orang susah itu karena yang dilakukan salah, makanya susah itu nggak boleh. Susah niku gak ridho, susah niku gak terima, susah niku podo karo protes dateng Gusti Allah. Susah niku lara, mulane akeh wong lara-laranen mergo atine susah. Aja dikulinakno. Bahagia niku wajib, bahagia niku seneng, bahagia niku ridho, bahagia niku sehat. Akeh wong awet sehat mergo atine bahagia, mergo uripe bahagia. Lah wong bahagia niku soale wonge apik sing dilakoni bener. Saking pentingnya bahagia, setiap azan dikumandangkan ada seruan dan ajakan untuk bahagia. Sampeyan orang ngrungokno aku malah masih sing nyugoi ngombe. Cobi nek pas azan nika kula sampeyan dijak bahagia. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Dipindoni hayya 'alal falah, ayo bahagia. Ten ngawen mriki nek azan nggih tasik ndamel hayya 'alal falah napa liyane? Tasik nggih. Menawa apa-apa larang terus azane digenti. Niku kula sampeyan dijak bahagia. Kenging nopo kok kudu bahagia? Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas.
Sebaik-baik manusia itu yang hidupnya bisa memberi manfaat kepada sesama. Api-apike wong niku sing uripe manfaati kanggo wong akeh. Bisa berbagi manfaat, berarti nyenengno wong, bungahno wong, bahagiakno wong. Boleh dibilang sebaik-baik manusia itu yang hidupnya membahagiakan orang lain, berbagi kebahagiaan. Ibu bapak, adik-adik, sedaya jamaah, yang bisa berbagi kebahagiaan itu ya hanya orang-orang yang hidupnya bahagia. Kalau dia hidupnya nggak bahagia, nggak mungkin bisa berbagi kebahagiaan. Betul? Padha karo yang bisa bagi-bagi duit itu ya hanya orang-orang yang punya duit. Lah orang yang nggak punya duit kayak yang doprok di bawah itu, ya ndak mungkin bisa bagi-bagi duit wong dia nggak punya duit kok. Nggih mboten? Sing iso andum kebahagiaan, sing iso bagi-bagi bahagia itu ya hanya orang yang hidupnya bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong susah kuwi isone ya bagi-bagi kesusahan. Sama nek ra ngandel, sampean lungguh jejer wong susah, mesti sampeyan katut susah. Mulane wong susah ki isone amek ngersula, sambat, ngersula kaya kudung coklat lho. Ngersula, sambat, ngersula. Mulane susah niku dosa. Soale wong susah niku gaweane nyusahno wong. Padahal hukum berlaku. Sapa wonge seneng nyusahno wong liya, uripe bakal disusahno dening Gusti Allah. Mulane aja dikulinakno nyusahno wong. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, hidupnya akan dibikin susah sama Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, hidupnya akan dibikin bahagia sama Allah. Maka kalau kita pengen hidup bahagia, kuncinya adalah bikin bahagia banyak orang. Pasti hidup kita akan dibahagiakan sama Allah. Jangan kulina, jangan terbiasa menyusahkan banyak orang. Karena kalau kita terbiasa menyusahkan banyak orang, ya hidup kita akan dibikin susah sama Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, sampean nek pengen bahagia, Om operator, volume sound control di panggung diangkat Om, volumenya, biar saya tidak terlalu ngoyo. Ngapunten, kupingku rondok kopok. Volumene sound panggung diangkat. Nah, ngene kula kersane mboten ngoyo-ngoyo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan nek pengen bahagia, ya kudu usaha. Aja meneng ae. Kena apa kudu usaha? Supaya kebahagiaan sampeyan sempurna. Soale kebahagiaan yang sampeyan dapat itu hasil dari usaha sampeyan, pemberiane Gusti Allah. Sakjane Gusti Allah ya iso nggawe sampeyan bahagia tanpa sampeyan harus usaha. Wis meneng ya ora wah apa-apa tapi bahagia. Gusti Allah ya saged mawon. Cuma ngoten niku kenikmatane kurang. Mboten kados
nek bahagia itu diraih dari hasil usahane sampean. Padha karo sampean yo Bu misale meneng ae rawah apa-apa, moro-moro oleh rontokan duit krotok duit gebokan sampai balene sampean bek duit. Mungkin sampean seneng tapi kenikmatannya kurang, kebahagiaannya kurang. Soalnya sampean ora polah, ora usaha. Luweh nikmat ki nek sampean polah sik, mergawe sik, kerja keras, petentengan entuk duit. Masya Allah, nikmat. Padha karo sampean lungguh ngene iki, mara dituki panganan karo wong sampean karek ngemplok, mungkin enak, tapi kenikmatan dan kebahagiaannya kalah karo nek panganan kuwi hasil usahane sampean dhewe. Mulai polah golek duit kangelan, tuku bumbune, polah masake, kuwi luwih nikmat. Urung mateng wis diincap-incipi kae. Cidukno tangan. Nggih napa nggih? Tenan kuwi. Aku ki lho umpamane ya. Kajenagara tok kene rawah apa-apa meneng. Mara dituki dhuwit gebokan dhuwit sak pirang-pirang terus dikei berkat ngantek mobilku bek terus aku dikon mulih. Ya kaya wong bento aku. Ra penak, ya penak petentengan ceramah sik. Lagi oleh berkat. Deh, jajal sampean seneng ndi? Milih ndi sampean? Rasah wah apa-apa meneng ae mara duwe anak. Ambek wah apa-apa sik lagi duwe anak. Ya seneng wah apa-apa sik wong sing penaki wah apa-apane kuwi. Ya wah apa-apa sik terus dibolan-baleni lagi duwe anak. Lah sampean ra wah apa-apa kok moro-moro duwe anak, bingung. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong nek pinter niku seneng proses. Wong pinter niku menikmati proses. Nek wong bodoh meroi hasil. Nek wong nang emoh proses senengane karek nampa hasile meroi mateng, kuwi ketara wong bodoh. Tapi nek wong pinter suka menikmati proses. Mulane wong pinter ki umpama ditawani ngene, Mas, sampean gelem ora? Rasah sekolah, rasah kuliah, sampean entuk ijazah dadi sarjana. Mah cara apa ngono? Ora cocok. Mah aku. Wong ra sekolah ra kuliah kok entuk ijazah dadi sarjana. Apa? Padha karo ngapusi awakku dhewe. Mah ra seneng aku ngono ku. Ra cocok. Aku nek pengen entuk ijazah, pengen dadi sarjana ya sekolah petentengan kuliah lagi dadi sarjana. Kuwi wong pinter. Lah ra sekolah ra kuliah kok mara entuk ijazah dadi sarjana. Mah padha karo ngapusi awake dhewe. Kaya aku ngene iki lho. Nemoro karo MC diceluk ceramah agama akan disampaikan oleh Profesor Dr. Anwar Zahid. Neng aku suweneng guyang-guyu, gendeng aku. Wong aku dudu profesor. Wong aku dudu doktor. Ngono lho. Halo? Paham napa mboten? Kaya Pak Camat ngene iki misale. Sambutan berikutnya oleh Jenderal Camat. Padahal Pak Camat mboten jenderal. Mbok paham mbok orang ini. Halo? Saman kira mikir nek aku ngadeg terus pegel ngono kuwi. Ora apa-apa tak turuti. Padha karo enek wong ireng nang diarani kuning. Mbak, sampean kok kuning to, Mbak? Guyang-guyu. Padahal asline ireng diarani kuning nang suweneng guyang-guyu. Wong ra waras kuwi berarti. Mulane sampean nang donya dikongkon proses dhisik, dikongkon wah apa-apa sik, kon soro sik, kon salat, kon poso, kon ngaji, kon sedekah supaya sok mben nang gone akhirat
sampean nampa kenikmatan no swarga niku luwih sempurna kebahagiaane. Dadi sampean ki sok mben menawa kok sida mlebu swarga, menawa sida kok diamini kuwi kenikmatane sempurna. Soale sampean ning donya rekoso dhisik, jarene berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kuwi kuncine supaya ngawen kene iki barokah, masyarakate kudu rukun, guyub rukun. Itu pondasi utama kehidupan yang harus didahulukan. Wis to, kapan masyarakat wi gelem guyub rukun, Gusti Allah bakal maringi rahmat nonggone masyarakat ngawen. Tapi nek senengane congkrah, tukaran, rahmate Allah dicabut, ganti musibah. Padahal rukun niku angel. Rukun niku mboten gampang. Soale menungso niku nggadah nafsu. Menungso niku duwe watek mentingno awake, benerno awake. Ayo to sayang nyaut, menungso niku nggadah nafsu, duwe watek, benerno awake, njaluk menange, mentingno awake. Padahal nek gelem rukun janjine Allah tak tulungi, tak bantu. Butuh apa wae tak cukupi. Kepingin apa wae tak turuti. Tapi nek sampai congkrah, nek sampai bubrah, seneng tukaran, rahmate Allah dicabut. Lah rukun niku mboten gampang. Ngapunten, Kanjeng Nabi niku nate nggadah sahabat loro. Wong loro ki padha apike tapi ora rukun. Mbah masalah apa? Kanjeng Nabi wis berusaha dinasehati supaya rukun, tetep ae ora berhasil, tetep ora rukun. Kanjeng Nabi mikir, iki piye yo kancaku wong loro iki le padha apike wonge, kon rukun kok angel kaya ngene. Kanjeng Nabi sedih, akhirnya dihibur, diarem-arem ambek Gusti Allah. Muhammad, ojo sedih, tugasmu ngandani, tugasmu nasehati, tugasmu nyampekno, nuturi. Sing iso ndadekno rukun cuma aku. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum. Umpama Muhammad donya sak isine lho mbok entekno gawe mbandani wong sing ra rukun ben dadi rukun, ngantek donya entek, awakmu ora bakal iso ndadekno rukun kecuali aku sing ngersakno wong mau dadi rukun. Mulane sampean aja kaget kadang ana wong padha pintere tapi ora rukun. Ngono kuwi apa mergo wonge kurang pinter? Mboten, pintere wis, tapi rukun niku pancen angel. Ana wong padha tuweke iki lho ora rukun. Ngono kuwi apa mergo kurang tuwek? Mboten. Wis tuwek kok. Rukun niku angel. Ngapunten. Wong padha tuweke ora rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko yo RT 5. Oh RW 5. Lho padahal RW niku jare Pak Camat rukun warga. Lah kok wonge do ora rukun? Mosok enek wong padha tuweke ora rukun. RW 5. Wonge teko. Lanang apa wedok? Oh wedok, wedok. Kudunge rupane piye? Ya wes.
Ya kuwi wonge kuwi, heeh. Aja kaget. Kadang wonge padha pintere tapi ora rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko. Lungguhe nang ngisor ta nang panggung? Ana panggung iki. Dibentuk RW singkatane rukun warga. Dibentuk lingkup RT singkatane rukun tetangga. Kuwi maknane diajak rukun. Tapi prakteknya orang ngono. Ngapunten niki Pak Ketua RW, Pak Ketua RT, jenengan sing sabar. Soalnya dalam tatanan masyarakat kita, insya Allah Ketua RW, Ketua RT niku pekerjaane paling abot, sebab bersentuhan langsung karo warga, berhubungan langsung karo masyarakat. Lek enek apa-apa iki sing biasane ditutoh, diprotes dhisik ki ya RT karo RW. Nggih napa nggih? Tapi ra ono bayarane. Asli kok. Paling soro pokoke. Dadi RT RW niku paling soro. Napa Bu? Oh, jelas kodok lanang kuwi. Lah kok iso mlebu-mlebu ki le? Astagfirullahaladzim. Lho ki dalane ya lewat endi? Sampai ibuke ki jilbabe dibuka lho. Lha napa niku wau kodoke mencolot munggah ngene? Ha nek ngono aku ya gelem dadi kodoke. Astagfirullahaladzim, kodok kok cerdas men. Kelabang, masya Allah, tambah kelabang. Jadi melebur ini ya. Bu selamat, wes selamat, alhamdulillah. Mboten napa-napa, pun kok tak kei hadiah sarung kok. Sing liyane sing pengen sarung ndang golek kelabang. Ya Allah. Rungokno to. Ya nek Pak Lurah ana bengkoke. Pak Camat entuk gaji pokok, entuk tunjangan. RT karo RW. Ya nek pendak bodho ngono kae. Pendak riyaya entuke. Nggih napa mboten? Mulai ana bulanan tapi ya sik ora sumbut karo penggaweane. Nek enek apa-apa ditutoh karo warga. Pembagian sembako radil ya RT sing disalah-salahno. Ancene RT ki nek data ora adil kok. Mulane singkatane RT ki rugi terus. Munggah sithik RW rugi wae. Melas. Makanya aku usul cara Jepon ngene Pak Camat. Aja di RW karo RT. Ganti to, RT ku kepala daerah tingkat 7. Lho nggih, gubernur iki kepala daerah tingkat 1. Kepala daerah tingkat 2, bupati. Camat, kepala daerah tingkat 3. Lurah, kepala daerah tingkat 4. Jadi kami tua kepala dusun ini kepala daerah tingkat 5. Ketua RW, kepala daerah tingkat 6. Berarti ketua RT, kepala daerah tingkat 7. Keren, ganti saiki jenenge. Ngene-ngene ndah bojoku yo kepala daerah tingkat 7 apa ketua RT ben rontok gaya sithik ngono. Bu ayo rukun nggih, nek gelem rukun sing abot iki lho dadi enteng. Ngapunten contoh gawe acara pengajian ngeten niki menurut sampean biayane sithik napa kathah? Kathah. Umpama disangga ijen enteng to abot? Abot, biayane akeh. Jajal dihitung panggunge piro. Ayo to wangi panggunge
sound sisteme, shootinge, keamanane, konsumsine, ayo MC-ne, korie, grup solawate, akeh kuwi dadi cara ditotal ngono. Enteke akeh. Iki kok rame iki apa to? Hah? Lho, wis diitung kabeh ngono. Anjal dibaleni. Abot iki nek ditotal, panggunge, sound sisteme, iki lampune, shootinge, keamanane, konsumsine, MC-ne, korie, grup solawate. Dadi akeh iki cara ditotal apa? Kuwi rasa dibahas. Lah kuwi umpama wis meneng to wis. Kuwi umpama disangga dhewean ijen enteng to abot. Abot. Tapi nek gelem rukun disangga bareng-bareng dadi enteng. Nyatane zaman urun 20.000 lho wis dadi. Kuwi kudung ping kuwi urun 20.000 mekan. Zaman urun 20.000 iki lho nyatane wis dadi. Mergo apa? Rukun. Lanjut mboten? Nek gelem rukun, Bapak Ibu para jamaah, sing ra enak iki lho iso dadi enak. Jajal, ibu-ibu sampean no dapur. Golekno aku. Lah ning kewane tak demek malah mlebu cangkem. Sesera tepak iki. Ngapunten, sampeyan ten dapur kae, jajal golekno bumbu-bumbu dapur kuwi nek ijen-ijen ndi eneng sing enak. Ra enak nek ijen-ijen. Lombok ra enak, nek ijen lho. Brambang ijen ya ra enak. Terasi ijen ya ra enak. Mulane ra enek wong gadho terasi nek gak wong Gragas. Uyah nek ijen ya ra enak. Tapi nek gelem rukun diulet dadi siji jenenge sambel maleh enak. Nek ijen-ijen ra enak, nek rukun dadi ayo to sayang nyaut, nek ijen-ijen ora enak, nek rukun dadi wong lanang nek dijarno ijen apa anane ya ora enak. Bingung barangnya dililang-liling. Iki diapakno ya kok polahe kaya ngene iki. Sok kerencalan ngene iki. Diuklek-uklek apa ditutuki. Wong wedok ya iya kok dijarno ijen apa anane ya ora enak, bingung kok. Dikebuti ya ngono. Ya kok ngapa-ngop ngene. Engko nang klebon kelabang ngene iki terus. Mulane tolong ibu-ibu nek begagah aja ombo-ombo. Kok nek ijen-ijen ki ya ora enak. Ora enak. Tapi nek gelem rukun digathuk-gathukno enak. Ngono. Kok iso takon apane sing digathukno ki lho. Mbah. Bu. Dalane ciut. Tapi nek wargane rukun krasa longgar, krasa jembar. Padahal dalane iku ciut. Mlaku simpangane mereng-mereng kok. Tapi rukun krasa jembar, krasa longgar. Simpangan ambek tanggane. Mlakune padha ngene ora sedeng wonge padha lemune. Mereng-mereng. Lih, sampean bar kantina, Mbak? Ke toko bar blonjo. Iki le blonjo ape nukono lombok bojoku ki nek lombok garing niku ora gelem tiku sambil nyambel. Padahal kuwi dalane ciut mergo rukun krasa jembar. Tapi nek ra rukun dalan nombo iki lho sesek. Dalan iki lho 10 meter. Tapi nek ra rukun urung ngantek simpangan. Lagi kok dodoan nggih. Aku ape liwat kono, wedhus ape liwat kene. Jere sing kok kono, kethek kae kono kae. Akhire dalan 10 meter kok sesek. Ngene iki terbukti kok Bu, sak bojone lho, sak bojone lanang wedok. Nek ra rukun. Ha mbok bayang amben iki lho, sak panggung iki lho ambane, sesek. Nggo turu wong loro ra kamot. Lah piye ra rukun, ape turu iso sikut-sikutan kok.
Sing wedok nyikut-nyikut, "Rana kowe, Rana, kelekmu rambut taiwang, Rana." Jere sing lanang, "Ya kowe sing rono, ora rono tak jejeg pisan." Akhirnya turu padha ana pinggire ndepipis, ceblok karo. Mergo ora rukun, mosok amben sak mene mbane kok ora kamot nggo turu wong loro. Nek rukun, ambok amben ciut iki lho krasa longgar. Amben iki lho mok setengah meter. Ape mapan turu sing lanang bingung, "Dik, engko mau sakmene ambane." Ora kamot ge turu wong loro. Sing wedok tewenang lek jawab, "Ya kamot, Mas." Kok eneng ra kamot dereng? Ya kamot kok. Sing lanang gak ya tambah bingung. Carane piye, Dik? Ya diakal to, Mas. Ya kaya genane kae sama nang dhuwur aku nang ngisor. Wong nek gelem rukun iki jan ra kurangan akal. Enek ae akale. Mulane rukun nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, supaya iso rukun pertama harus siap berbeda-beda. Rukun itu enggak harus sama. Rukun kuwi ora kudu padha. Sing padha lho malah kadang-kadang ora rukun. Ngapunten. Padha Islame ora rukun, wonten apa mboten? Lho ya tenan. Padha NU-ne ora rukun, wonten apa mboten? Wonge teko nang ngisor ta nang panggung? Nganggo celana atau sarung? Kelambine lengan pendek atau panjang? Kopiahe putih atau ireng? Hop, iki nek diterusno tekan aku iki kok mesti ketara iki. Lho, padha wong ngawene tapi ora rukun, wonten apa mboten? Padha-padha RW 5-ne tapi ora rukun, wonten apa mboten? Padha dadi panitia pengajiane tapi ora rukun, wonten apa mboten? Wonge teko endi wonge? Aku ngerti, wonge kalungan panitia. Ya Allah. Jadi sama nek pengen rukun, rasah ngenteni padha. Wong padha kadang ra iso rukun kok. Kita harus siap berbeda-beda karena nggak mungkin kita selalu sama. Nggak mungkin wong sak ngawen kok sama semua. Kados wingi mantun pilihan bupati dan wakil bupati. Alhamdulillah sudah terlaksana dengan baik, lancar, aman, kondusif, sukses. Alhamdulillah. Ra mungkin wong sak ngawen kok pokji padha kabeh pilihane. Ra mungkin. Mesti ana sing beda. Nggih napa nggih? Jenenge wong kok beda utek, beda kerentek, beda ati, beda gati. Leh, kowe iki dikandani kok iso guyu to? Wong gek piyen kae lak ngomong lak ngono to. Beda idep, beda karep. Wong Jawa ki jan pinter kon nggih kata-kata kowe. Beda idep, beda karep, beda utek, beda kerentek, beda ati, beda gati, beda bokong, beda omong. Sing rapo enak ngguri dhewe. Wis ora tak terus elek kok. Moh elek. Ora oleh kowe ora ngerti sapa ya saiki kata-kata ki bahaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Nah, kita harus siap berbeda-beda. Beda pendapat. Lumrah, ndak mungkin wong sakmene kae kok pendapate padha ora mungkin. Kaya iki, aku wis disurati ambek panitia. Nanti ada acara infak keliling dan nanti ada anak. Iya. Tolong nanti departemen pengemisan dipandu lho. Ngene iki, ya ana sing setuju, ana sing ra setuju. Ayo. Sing setuju ngacung. Ah, kae medit berkali ra ngacung iki ketara ra setuju kae. Wong kok ndak mungkin pendapat sama itu ndak mungkin.
wong tua karo anak pendapatnya kon podo, ora mungkin. Umurnya beda, pahamane beda. Woi, ya Allah, ora dirungokno aku. Guru karo murid, ya ora mungkin kon podo terus. Mulane ngapunten, harus siap berbeda-beda. Perbedaan pendapat itu penting. Pertama, untuk mengetahui pendapat kita itu benar apa salah, pendapat kita itu kuat apa lemah. Kedua, perbedaan pendapat itu penting agar kita makin kokoh dan makin kuat. Yang ketiga, perbedaan pendapat itu penting agar kita bisa semakin indah kehidupannya. Lah nek pendapat podo kabeh, ora eneng gunane musyawarah, ora enek gunane rapat. Pendapatnya podo, ge opo rapat? Paham to ora to dijak ngomong ngene iki? Oh ngrungokne, nggih. Perbedaan itu bukan musuh, tapi perbedaan itu sarana untuk saling melengkapi dan saling menguatkan. Gedung-gedung kae, mbah omah, mbah masjid, mbah bangunan sekolahan, bangunan apa wae, kae iso kuat Bu, soale bahane beda-beda. Ana wesi, ana semen, ana bata, ana koral, ana kayu. Jajal bahane kok sama semua, padha kabeh, pasir kabeh. Dados bangunan apa mboten? Ora iso wong padha kabeh. Wong sak ngawen kok pendapate kon padha kabeh. Ora asyik malahan ngono kuwi. Mulane enek sing melok organisasi iki, organisasi kae, ana partai A, partai B, ana calon A, calon B, C, D, E, F, G, H, I, J, beda-beda. Oke, jadikan itu sarana untuk saling melengkapi dan saling menguatkan. Lah masyarakat kita ini semua potensi ada, cuma gak gelem kerja sama. Modele koyok toko peracangan kuwi lho Bu lagean. Lombok enek, Brambang enek, Uyah yo enek, Terasi yo enek, tomat yo enek. Tapi dewe-dewe ra gelem kompak bersatu, jajal kompak bersatu nanggone cowek terus diulek. Ngono lho maksude. Masyarakat kita ini koyok toko bangunan. Wesi enek, semen enek, kaca enek, koral enek, watu enek, kayu enek, tapi dewe-dewe berantakan, berserakan, pating selengkra, nggak kuat dan nggak indah. Kalau yakin ngawen ini semua potensi ada, ulamanya ada, tokoh masyarakatnya ada, orang kayanya ada, pemana yang melarat tambah akeh, pemudanya ada, yang cerdas-cerdas ada, semua potensi ada. Cobalah saling melengkapi, saling menguatkan, maka ngawen akan kokoh, ngawen akan kuat, ngawen akan indah, ngawen akan barokah, bermartabat. Ngono, ojo dewe-dewe, genteng cewek. Kalau mau rukun, semua bisa dilakukan. Ngapunten, Bu, seperti jari tangan kita yang 5, iki nek gelem rukun, apa wae iso dicekel. Mergo kompak. Wong ngawen iki kapan gelem kompak rukun, semua bisa dilakukan. Jajal to, driji 5 nang gelem kompak rukun. Driji 5 siap. Mari kita ngulek bumbu. Kompak apa enak.
nyekel ulek-ulek cek kok njajal nek ra kompak. Mari kita ngulek bumbu. Sing telu ki ra gelem. Mah, sing gelem mek jempol karo jenthek nyekeli ulek-ulek ya ora iso ngulek bumbu. Paham? Ya Allah ra nyaut tok. Driji 5 siap. Anak cewek liwat, ayo dadah. Dah api njajal sing gelem mek jentikan tok. Ayo liwat. Driji 5 anak cewek liwat, ayo dadah. Sing papat mah jentikan tok sing gelem. Dah ngene. Mbok paham mbok ora ngene iki. Enek musuh, ayo antem gegem gerak. Kuat ngono. Enek musuh gegem gerak sing gelem mek loro tok iki. Ya ora iso. Ya Allah, ya Allah, paham muga-muga. Lah iki nek digambarno ngeten Bu, jenenge lho beda-beda. Nggih napa mboten? Driji 5 niki padha napa beda? Sing ngomong padha berarti drijimu jentikan kabeh. Padha wong jenenge padha, jenenge beda kok. Beda. Ukurane beda. Jenenge lho beda. Ukurane beda, dhuwur endeke beda. Namanya beda. Ini namanya jari jempol pol pol. Apa kata jari jempol? Anak sekolah tidak boleh ngompol pol pol. Iki jari telunjuk. Wong Jawa nek ngarani penuduh. Ini jari tengah, mergo ya kangelan golek jeneng. Manggone no tengah ya diarani jari tengah. Nek wong Jawa ngarani penunggul. Iki jari manis. Pinggir dhewe kelingking, bahasa Inggrisnya the jentik. Jenenge wae beda-beda. Fungsine ya beda-beda. Isyarahe jempol iki sapa? Pemimpin. Pemimpin niku kudu jempol. Sama nek golek pemimpin kudu jempol. Nek pemimpine jempol, insyaallah sing dipimpin ya hasilnya ya wis to apa wae. Kapan pemimpin ki wis jempol mesti dadi. Pak Camat niki terus pundi? Beres. Pak Lurah niki ngeten-ngeten niki terus pundi Pak Lurah? Beres. Kapan pemimpinnya wis ngene beres. Driji penuduh iki wong sugih. Tugasnya apa? Nyuding wong sugih. Kale apa jenenge gedung TPK kae elek, ayo bangun kae, bangun tekakno material. Dadi iki madrasah ya Allah bocor kabeh kaya ngene nggo sekolah bocah. Ayo bangun. Dadi nek sing nyuding ki wong sugih. Lah nek sing nyuding ki ngono-ngono kuwi. Nganti puklek ora kenek. Ora ngira dadi. Iki wong sugih tukang nyuding-nyuding. Pantes nek sampean aja nyuding-nyuding. Iki tugase iki le. Kapan wong sugih? Titeni to, iki wong sugih. Kapan sing nyuding iki wong sugih? Beres. Kuwi lho dadekno lurah, Dadi lho nggih napa mboten? Pokoke anggere apa-apa ki sing nyuding wis dadi. Nah, iki sing tengah iki gede dhewe, dhuwur dhewe. Manggone no tengah-tengah. Nah, iki ora oleh mentang-mentang ki. Wong gedhe iki. Ngerti ya kowe iki gedhe dhewe, dhuwur dhewe. Kanan kirimu ada yang membutuhkan kamu lho. Sapa iki? Rungokne. Kamu harus netral kamu. Karena kamu paling gede, kamu paling kuat. Sapa? TNI Polri. Ki aparat keamanan. Kudu netral, gak oleh melok-melok politik. Bahaya. Mulane iki diarani bledek. Ora oleh nggo suwit ora oleh. Enek wong suwit nganggo suwit jleng. Ora oleh iki. Bledek kok. Mulane TNI Polri jangan diadu. Kalau sampai diadu hancur, berantakan. Kuwi sing dibedel kok. Ora oleh didu netral iki. Nah, iki jari manis iki pemuda-pemudi. Mulane biasa sing dinggoni cincin iki jari manis iki. Pemuda-pemudi ini keindahan harapan kaderisasi regenerasi. Kudu kreatif, kudu kritis, siap
meneruskan estafet perjuangannya sing sepuh-sepuh. Syubbanul yaum rijalul ghad, pemuda hari ini adalah tokoh di masa depan. Bagaimana ngawen 20-30 tahun ke depan, jawabannya ada pada pemuda-pemudanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sing cilik dhewe iki wong wedok. Iki ketoke cilik, nggih. Iki wong wedok iki ketoke kok iso lho diandani. Iki ketoke cilik, iki ketoke cilik, ongklak-angklik, tapi aja dianggap ora eneng gunane. Iki cilik tapi mentes iki. Hal-hal yang driji gede-gede papati ra iso ngatasi, ternyata sing iso menyelesaikan adalah jentik. Contoh al-upilu, wacukil watu, wasilet pitiu. Lah kupingmu gatel ki aja jempol sing mlebu, jentik lho. Upil jentik, pitik wayang ngendok apa ora? Jentik, brus. Jempol yang ngesakno pitike ndondomi kok. Leh. Ya Allah. Iki aja diremehno iki jentik iki. Senajan cilik, jajal du karo jempolan sing gede. Suwi jleng menang ndi? Jempol iki lho kaya ngene gagahe. Kenek jentik. Kalah. Hidup jentik. Hidup jentik. Mulane sing jempol-jempol pengapesane iki karo jentik-jentik ngono. Camat iki gagal kaya apa ning kantor nomah digetak karo Bu Camat. Goblok dadak tak kandhani. Asli kiai yo ngono. Le, tapi sing jentik ki aja endel kowe. Menangan yo ora kok. Jentik yo kenek pengapesane. Jentik nek wis kadung kenek dhuwit. Iki lho, jentik iki nek wis kadung kenek dhuwit, jleng menang ndi? Ya ora iso kok. Mulane jentik kuwi pengapesane. Bojomu kadang rasah tuturi Pak, percuma mbok kei qala ta'ala qalan nabi bendal. Wong itu pengen meneng wis to nanti gendelno sing rupane abang kuwe kok. Selehna no pinggire kok terus sepi ngono terus. Lah iya. Leh, nggih. Lah niki kudu kompak. Maksude kula niku nggih, ya pemimpine, ya ulamae, ya wong sugihe, ya pemudae, ya perempuane kompak bersatu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukses perjuangane niku ya berkat bimbingan lan pitulungane Gusti Allah. Tapi wonten sabab basyariah dan itu diakui oleh Kanjeng Nabi. Aku iso sukses berhasil dibimbing Allah, ditulungi Allah, tapi aku ya didukung dengan orang-orang hebat yang ada di sekitarku. Siapa? Wonten Abu Bakar Siddiq, wonten Umar bin Khattab, wonten Utsman bin Affan, wonten Ali bin Abi Thalib, wonten Sayyidah Khadijah, istri tercinta. Abu Bakar Siddiq, orang tua yang arif bijaksana. Desa kudu enek wong sepuh, wong sing disepuhno, wong sing dianggap dadi sesepuh, yang punya wibawa. Biasane desa ki nek enek sesepuh sing berwibawa, bocah-bocah ki apen nakal sungkan, isin karepe dhewe. Ngapunten nggih, contoh sederhana, desa ki kapan ana tokoh sing hebat, kiai ngono ae lah. Enten kiyaine sing alim ngono. Berwibawa desa kuwi. Ibarat alas ditunggoni macan. Wong ora wani sembarangan mlebu alas kono, enek macane kok. Alas kok ora enek macane. Ora angker blas, nggo dolanan tah cilik-cilik lho. Desa gak ana sesepuhe. Orang yang disepuhkan, yang arif, yang bijaksana, kurang wibawane desa kuwi, nggak disegani kampung lain. Halo, halo. Ibarat
alas ora enek macane. Kudu enek pancene. Tapi alas kok kakean macan, ya rusak, macane kerah terus. Desa ki nek kakean wong pinter rusak, apa maneh kakean wong keminter. Kadang khotbah le royokan. Tukang khotbah padha karo tukang khotbah iso ra rukun kok rebutan tongkat. Halah kuwi nek dipek karo kuwi engko sing tukang dongani ambeng kuwi, tukang dongani berkat kuwi, berkatku lak cilik. Halo? Krungu ta ora to wong-wong iki? Nomor loro ana Umar bin Khattab. Jenderal, gagah perkasa, kuat, pemberani, setan pun takut sama Sayyidina Umar. Desa kudu ana ngono kuwi keamanane. Ben ora diremehno desa liya. Muga-muga paham. Ana ora enek figur sing kaya Sayyidina Umar ya diobok-obok maling desamu. Ngono kudu ana, mulane ana Babin Kamtipmas sing tekone keri kaya mekae. Ana Babinsa, ana Linmas. Halo? Telu wonten Utsman bin Affan, santri, ekonom, pengusaha, kaya, dermawan, sugih, loman. Kudu ana desa ki wong sugih sing loman. Nek sugih tok ora loman, percuma. Wong sugih ora loman ning ngruweti tatanane masyarakat. Ora dihormati tersinggung mergo rumangsa derajate dhuwur, dihormati ra ana manfaate. Nggih napa mboten? Dielingno ngamuk-ngamuk. Mulane wis ora penting wong sugih sing medhit ngene. Mulane ngawen kene kok ana wong sugih medhit, muga-muga nang cepet mari. Dongamu kok elek. Mari medhite kok mati. Ngeruweti tatanan, kowe ora dihormati dhewe mesti tersinggung. Iso ngamuk-ngamuk rumangsa derajate luwih mulya, tapi dihormati ra enek manfaate. Apane? Karuan nek dhewe loman. Guru-guru TPK no lingkungan kono dhewe sing bayari. Enek tanggane sing melarat, lara opname ning rumah sakit, biaya pengobatan rumah sakit ndekne sing nanggung. Karuan nek ngono ku pantes dihormati. Akhlake ya apik. Masjid dibangun, ndeke donatur paling gede, sumbangane paling kathah, bocah-bocah yatim disantuni, dibayari sekolahe. Kuwi wong sugih ngono ku pantes dihormati. Sugih medhit mek sugih-sugihe dhewe dongakno ndang cepet mari ngeruweti tatanan. Hoi. Lah saiki nek soal sumbang menyumbang, loman, dermawan, kuwi ra kudu ngenteni dadi wong sugih. Sama nek ape loman aja ngenteni sugih, Bu. Ya nek sampeyan sugih, lah nek sampai mati orang sugih. Ya sok apan lomane? Loman sedekah niku ganjarane sesuai kemampuan. Ngono. Ya Allah. Sampean kan ketoke ra patek ndek dhuwit to. Kowe sampean kuwi kok sedekah 10.000. Kuwi ganjarane padha karo Pak Lurah sedekah 10 juta. Duh, nggih. Sampean sedekah 10.000, Pak Lurah sedekah 1 juta, ganjarane kathah sampean. Mergo sampean 10.000 ki wis ngoyo. Pak Lurah 1 juta enteng. Makanya aku sering matur golek ganjarane sedekah kuwi gampang wong melarat timbang wong sugih. Sampean sedekah pitik kuwi ganjarane padha karo Pak Lurah sedekah sapi. Mbah paham mbah orang ngene iki.
Ndek jajal. Sampean misale duwe pitik 5, terus dulur sampean nyunatno anake, berarti ponakan sampean. Terus ngomongi, "Mbak, aku apa nyunatno ponakane sampean, Mbak. Pitike sampean ketoke kok akeh. Aku njaluk siji, Mbak, tak belehe, Mbak. Ge selametan nyunatno ponakane sampean." Sampean paringi napa mboten? Paringi pitik kok. Sek papat tok kalong siji kok. Terus Pak Lurah duwe sapi 5. Dulure Pak Lurah badhe nyunatno putrane, berarti ponakane Pak Lurah. "Mas, aku ape nyunatno ponakane sampean, Mas. Keselamatan. Sapine sampean kok akeh, Mas, 5. Aku njaluk siji, Mas, tak belehe nggo selamatan." Diparingno napa mboten? Padahal sampean sedekah pitik ganjarane padha karo Pak Lurah sedekah. Mulane penak dadi wong melarat asline. Oh ya bantah neh. So omben no swarga mlebune dhisik dhewe. Sing ngene-ngene iki mlebu swarga sik Pak Lurah keri. Lho sampean wis to angger salate dilakoni Ramadan ya poso, wayah ngaji budal, zikir budal. Kayak apa di hisab apane? Zakat kowe to ora? Zakat apa aku tukang nampa kok zakat? Kaji to ora? Duwe apa sing tak ge budal kaji? Ya mlebu swarga ngono, cepet. Mulane lek bojomu melarat aja diseneni, bojo melarat kuwi nyepetno mlebu swarga. Di rumah sing apik, ngene-ngene ndah ya nyepetno mlebu swarga. Nek bojo melarat di rumah nggih Bu nggih. Ya dibalsem terus diblonyoi minyak kayu putih ngono. Lho, ma halakam ruun ya'rifu qadra nafsi. Wong kuwi ora bakal cilaka nek ngerti dedeg pawakane dhewe. Ma halakam ruun ya'rifu qadra nafsi. Wong kuwi ora bakal cilaka yen ngerti dedeg pawakane. Nek pawakan emprit ya ngendoke cilik sak ndok emprit. Lah nek pawakan bebek ngendoke sedengan, sepadha ndok bebek. Nek pawakan banyak ngendok sing gede sak ukuran ndok banyak. Wong banyak kok ngendok sepadha ndok emprit kuwi banyak bento. Saduki wong kok banyak ngendok sak ndok emprit banyak bento. Deteng-deteng kok. Emprit dikongkon ngendok sepadha ndoke banyak ya ndondomi. Kentot ngono kok sampai kapok emoh ngendok neh. Jahitane 9. Halo. Ngapunten, ngawen mriki pawakan banyak karo emprit kathah pundi? Ketoke akeh emprite. Ngapunten, kula sing mboten patek seneng niku lek enek pembangunan masjid, enek bangun madrasah TPQ kuwi biasane sing dipeleter dikongkon ngeden ngendok ki sing emprit-emprit. Iuran musiman sing emprit-emprit iki lho dipeksa kon ngeden ngendok. Lah sing banyak iki mek bengak-bengok ngak tapi majer ra metu ndoke. Pokoknya lek kapan nenek bangun masjid, madrasah, TPQ kuwi sing dipeleter ditariki urunan, iuran, bayar panenan, kuwi sing melarat-melarat. Lah sing sugih-sugih jarene tokoh masyarakat iki mek ngomong tok ropat ngak tapi ra metu duwike. Yakin sing keplok impret kabeh. Biasane ngono kok. Mulane lha iki saiki apa dibuktekno iki? Iki wis mulai pengumuman kepada para emprit-emprit sekalian. Diharap untuk ngeden ngetokno endok. Banyak yang sekarang di atas panggung, termasuk yang di bawah terop, kuwi banyak kae sing lungguh no kursi, banyak kae sing nang ngisore tenda kae, banyak sing no panggung, sing ndoprok nang ngisor. Ayo saiki ngapunten sing banyak kudu ngendok sik. Ayo panitia ana sing munggah panggung.
Ngapunten, panitiane enten sing munggah panggung setunggal. Ayo. Sik emprite keri-keri. Aja mlaku sik. Engko wayah sholawatan baru panitiane mlaku. Saiki aku pengen banyake ditariki dhisik. Nah. Wis to menengo rasa cerewet, emprit cerewet. Sing nggawa mic iki banyak to emprit. Amin didongakno kok. Pun banyake ben ngendhok sik. Kae sebagian kae sing lungguh kursi, saiki sing lungguh kursi, panitia sing lungguh kursi banyake ditariki dhisik. Ayo. Kene wis. Ayo. Liyane aja mlaku sik. Pokoke sing lungguh kursi dhisik. Pon. Dek gorene tak deloke. Yo tariki sik kuwi MC-ne barang kuwi. Kene. Kuwi aja grup kadroh kuwi aja ora ndek dhuwit. Urung bayaran kok. Nis deloke. Apa banyak 5.000. Ya iki banyak ngendok kemprit ya iki. Wes. Ben aku diarani ngelokno wong ben. Aku ya ora nyebut jenenge kok ya. Tak sebut banyak ngendok kemprit. Sampean rasah cilik ati we, ngeden-ngeden dah ra apa-apa. Sing ngeden nemen kuwi sing ganjarane gedhe. Wes. Aku yang ngomong tok. Tak ngiseni cah. Empret kok. Wes engko neh. Wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing apik meleh sakderenge melaku panitiane nyemplungi sik. Panitia aja mek mider tok. Akeh tunggale lek mek mider tok. Lho ya jare panitiane ora sangu berarti niate pengen ngemis tok. Sing sae niku panitia sakderenge melampah nyemplungi riyen. Niku sae niku. Panitiane nyemplungi riyen nembe jamaahe. Aja terkesan panitiane golek bathi. Akhirnya engko jamaahe ngene, "Alah panitiane ora urun, panitiane golek bathi." Tapi lek panitia keplok ora nyumbang keplok. Panitiane nggih nyemplungi sing sae. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo Bapak Ibu siapkan infak terbaiknya. Panitia nyuwun tulung soalnya niki panggonane becek, kata sing ten tanggul-tanggul, ten radosan-radosan niku monggo dipun paringi kesempatan untuk ngendok. Nggih, ngapunten soalnya mangke nek keliwatan ya Allah kok ora tekan kene to ya, kerduse aku ape nyemplungi, kerduse ora tekan kene, ya ana sing ngono. Ya ana sing muga-muga ora tok kene. Muga-muga ora tok kene. Ya ana sing wayahe infak wis mulih wonge kale. Nah, kae majer kae. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo monggo kanca-kanca grup sholawat. 1-2 lagu sholawat untuk memberi kesempatan kepada panitia mengedarkan infak kelilingnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Meskipun jam 9:30 lewat. Kemudian jadi 1 ada Abu Bakar Siddiq, 2 ada Umar bin Khattab, 3 ada Utsman bin Affan, yang keempat ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itu pemuda cerdas, pemberani, kritis, intelektual, kader yang hebat, yang luar biasa, yang insya Allah sudah mulai dirintis di Ngawen ini. Pemuda-pemudinya keren, rencananya bikin acara seperti ini setiap tahun. Tepuk tangan untuk pemuda-pemuda Ngawen. Dan yang kelima ada Sayyidah Khadijah, istri setia yang selalu mendampingi perjuangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedayane kompak. Insya Allah komponen-komponen masyarakat Ngawen niki lek purun kompak bersatu
ke depan Ngawen akan semakin maju, Ngawen akan semakin sejahtera, Ngawen akan semakin barokah. Amin Allahumma. Nah, cuman para jamaah, ada beberapa penyakit sing kudu diwarasne. Kula sampean niki diserang penyakit sing lumayan kronis, tapi kadang-kadang mboten ngrumangsani nek penyakiten. Mulane ya wegah tombo, ora gelem berobat. Soalnya ra krasa, orang ngrasakno nek lara, padahal penyakitnya lumayan parah. Napa mawon niki jenis penyakit kulit. Tegese kulit niku kurang solid, kurang kompak, kurang rukun. Penyakit kulit kurang solid. Penyakitnya napa mawon? Halo, diterusne napa mboten niki? Penyakitnya niku kudis, kurap, kutil, kusta. Lha kula ngarani lak jenis penyakit kulit. Kudis, kurap, kutil, kusta. Penyebabnya adalah kuman. Ngeten kula jelasaken. Penyakit pertama yang menggerogoti kita dan ini berbahaya. Satu, kudis, kurang disiplin. Dua, kurap, kurang rapi. Tiga, kutil, kurang teliti. Empat, kusta, rakus harta. Penyebabnya adalah kuman, kurang iman. Kowe gawe kata-kata ngene iki ora gampang. Mulane yo pengen murah yo bojomu kuwi kon ceramah. Ngeyel lah. Kowe urun 5.000 kok nglarang-nglarangne wong. Kaya nyumbang pira ae. Jal niki penyakit parah lho iki. Kudis, kurang disiplin, kurap, kurang rapi, kutil, kurang teliti, kusta, rakus harta. Sebabnya kuman, kurang iman. Tak urut ringkes-ringkes saya. Pertama, kudis, kurang disiplin. Kita itu terserang penyakit kudis loh, kurang disiplin loh. Padahal agama kita Islam sangat menganjurkan kedisiplinan, bahkan mewajibkan disiplin dalam segala hal. Rukun Islam yang 5 itu ajaran disiplin. Pertama, syahadat, disiplin tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing disiplin dalam tauhid, ojo lenye-lenye, ojo mencle. Zaman boleh berubah, iman jangan sampai goyah. Masa boleh berganti, akidah jangan sampai mati. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah dan beribadah. Hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan. Nyembah datang Allah, nyuwun pitulungan datang Gusti Allah. Aja nganti iyyaka na'budu wa dukun nasta'in. Nyembahe nang Gusti Allah njaluk tulunge nang gone dukun. Awas ngapunten niki akidah. Rukun Islam kedua, sholat, disiplin waktu. Pokoknya angger manjing krungu adzan berangkat, manjing krungu adzan berangkat. Kita diajari disiplin waktu. Mulane sama nek krungu adzan kuwi senengo. Adzan kuwi panggilane Gusti Allah. Kadang ora ya wong ngawen. Krungu adzan iki ngrasakno kok mangkat, jawabi le ora. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loh, yamene kok wis azan iki jam pira iki? Enten mboten sing ngoten niku? Ya kuwi sing ngomong enten kuwi wong. Azan ki panggilane Allah. Sama nek krungu azan mestine kudu seneng sampean. Alhamdulillah. Aku masih diberi kesempatan untuk memenuhi panggilan Allah. Aku masih bisa mendengar panggilan Allah. Aku masih dipilih untuk bersimpuh menghadap Allah. Seneng sampean. Ukurane seneng krungu adzan iki padha karo wayah Ramadan sampean poso krungu adzan maghrib. Seneng mboten krungu adzan maghrib? Ora seneng tok wong kuwi sing mbok enteni kok. Wong posoe sing paling dienteni kan adzan maghrib. Ngenteni adzan maghrib ki nyetel radio
nyetel TV ngrungokno masjid endi sing adzan sik dieloki. Adzane dhisik TV ya melok TV. Lho Mbak kok wis mangan? Wong TV wis adzan kok. Dhisik radio melok radio, dhisik masjid melok masjid, keri kabeh adzan dhewe. Lho hikmahe apa to? Sampeyan nek dipanggil Allah kok sampeyan seneng, engko giliran sampeyan manggil Allah, Allah ya seneng. Sampeyan dipanggil Allah kok ngelaksanakno, sampeyan manggil Allah, Allah ya merhatekno. Sampeyan nek dipanggil karo Gusti Allah kok nggatekno, engko sampeyan manggil Allah ya digatekno ambek Gusti Allah. Kapan sampeyan manggil Allah? Sering. Nalika ibadah sampeyan manggil Allah. Nalika zikir sampeyan manggil Gusti. Nalika ndonga sampeyan yo manggil Gusti, ya Allahumma ya Allah, kan sampean manggil Allah. Robbana duh Gusti Allah pangeran kula, kuwi sampean manggil Gusti Allah. Digatekno apa ora ambek Gusti Allah? Tergantung. Nek sampeyan gatekno panggilane Allah, Gusti Allah yo gatekno panggilan sampeyan. Sampeyan nuruti panggilane Allah, panggilan sampeyan yo dituruti ambek Gusti Allah. Ngerti saiki sampeyan kene apa dongane sampean kok ora patek keturutan. Wong sampean ra patek gatekno nek dipanggil karo Gusti Allah. Wis to ngaku wae. Lah kowe aja iri kae. Lah kiai-kiai ki modele kok pengen apa-apa keturutan. Lah kiai kulino ngimami salat jamaah kok angger dipanggil karo Gusti Allah ngestokno, angger dipanggil karo Gusti Allah ya digatekno. Mulane ndekne ya digatekno ambek Gusti Allah. Nggih apa? Lah kowe lek senajan lek mundungo Rabbana jere Gusti Allah ora ngurusi. Nah kowe tak celok ra ngreken, kowe krungu as-shalatu khairum minan naum, kowe ra mara tambah kelon ngono kok. Kowe nyelok Gusti Allah ya ora direken ambek Gusti Allah. Paham? Wis mulai saiki dieling-eling. Jawabi nek krungu adzanku minimal. Bar kuwi nang niat kono diparani. Engko sampean nek angger manggil Allah mesti digatekno ambek Gusti Allah. Wes, poso kuwi disiplin kesehatan. Sumu tasihhu, poso kowe engko sehat. Menungso ki kaya tanduran, pancen butuh disirami banyu. Menungso ki yo butuh disiram mangan ngombe. Tapi tanduran, halo? Tanduran ora disirami banyu, mati. Menungso ora mangan ora ngombe mati, tapi tanduran kok terus-terusan digerocok banyu bosok ya kudu ana istirahate. Lah wong awan kok terus-terusan digerocok mangan ngombe terus bosok gampang penyakitan terus oek. Mulane kudu ana istirahate minimal dalam 12 bulan setahun itu 1 bulan diistirahatkan pencernaane. Carane poso ngono. Syukur-syukur ditambah nek pengen luwih sehat Senin Kemis seminggu 5 dinane sirami, 2 dinane istirahat. Poso dina Senin karo dina angger dina Senin usahakno nyenen, angger dina Kemis usahakno heeh. Zakat kuwi disiplin berbagi, disiplin sosial. Sampeyan lek pinaringan rezeki aja dipek dhewe, aja dirasakno dhewe, bagi-bagi. Mulane donyane ya dizakati. Peparinge Allah ning sampeyan 100%. Kuwi pendapatan kotor. Sing angsal sampeyan konsumsi niku sing bersih, angsal didahar, diunjuk, didamel niku sing bersih. Dari kotor ke bersih ada pembersihan namanya zakat. Mulane wong ra gelem zakat kuwi padha karo dituki kacang dimplok sak kulit-kulite, dikai lemperi dipangan sak godhong-godhonge sak biting-bitinge, dituki iwak gurami iki lho dimplok sak telek-teleke. Wong apa ngono ku jenenge? Dikai panenan dadi kok blas ora metu sedekahe ora metu zakate, kuwi padha karo mangan iwak sak telek-teleke. Wonten apa mboten?
Emprit napa banyak? Mulane ra metu ndoke mek nelek tok. Nemen no. Nemen sampeyan. Le, rezekine sampeyanku 100% peparinge Gusti. Sing maringi sapa? Gusti 100%. Lah sampean mek dikon ngelong 2,5%. Kuwi lho sing 2,5% kae lho kekno fakir miskin kae. Sing 97,5% peken gawe-gawenan panganan emploken bed sing 2,5% kuwi le tokno lho pikir 100% nih peparingi Allah mek dikon ngelongi 2,5% lho sampean dikei 97,5% nek sik ra gelem ngetokno kebangetan wong awen mulane aja salahno nek Gusti Allah nesu lho Allah kok nek wis nesu ngamuk Gusti Allah iso makhluk-makhluk liyane kon demo bumi dalem Gusti mulet bumine mulet dadi gempa bloro sak ngulon kukut Bojonegoro ngetan aman terserah sing ceramah aku kok lho kan iki sing ra gelem zakat wong bloro Bojonegoro zakat kok angin dalam wahing angine wahing topan badai lesus puting beliung jare JTV pentil muter gregetno kok bahasa gunung dalam watuk bayangno enggak nek gununge watuk bus iki nek medite wong kene ra mari-mari gunung ra watuk tok sak mencrete kaya apa dadine iki lagi kudis urung liyane iki waktune ra nyukupi iki nah wis to menengo 5 haji kuwi disiplin hati muga-muga sing rawuh teng mriki niki dikersakno Allah apa urung tak dongani kok wis amin dikersakno mati dhisik ngono kok dikersakno saged tindak haji minimal umroh lho nek wis bar lagi amin sing cetha sing mbok amini apa wong muga-muga dikersakno Allah amin ngurung bar kesusu ae modele kok kurang rapi kita itu kurang rapi diajari kerapian an-nadzafatu minal iman kebersihan bagian dari iman tapi kemproh-kemproh malah dulure awak dhewe sing agama liya kae resik-resik ngono modele gereja pura wihara tempat ibadah lo bersih rapi ambune wangi lah masjidmu ki sawang tok eneng telek ra disuceni mek dibunderi kapur wer tulisi gede awas telek ngono kuwi mlebu jedinge pesinge 17 derajat padha karo fadilah salat jamaah nemen ngono kok dalile an-nadzafatu minal malah wong liya kae sing praktekno do resik-resik kutil kurang teliti mek duwe teori tapi kurang jajal ar-rasi wal murtasi finnar sing nyuap yang disuap mlebu neraka sing nyogok sing disogok sing nyogok sing nrimo sogokan padha-padha nerakane tapi prakteke coblosane nek ra disogok ya ora gelem nyatane nek ra diteplok dhuwit ra gelem wong kene ya ngono iya ndek piye ngono kuwi mbah kadang kita rungokno to Bu kalah wong Islam nek loro penyakitnya lumayan parah harus berobat ke rumah sakit yang bukan miliknya orang Islam kita punya rumah sakit Islam tapi kadang fungsinya jadi rumah Islam sakit
Ya kita punya TPQ, madrasah diniyah, pondok pesantren, tapi rata-rata nasibe la ya mutu wala yahya, tidak bermutu mergo kurang biaya. Anggaran kanggo madrasah diniyah pesantren ini kurang. Saiki tak perjuangno sik an ki nggone pemerintah. Ya mbah piye carane aku ya berjuang kok. Piye wong kiai ora entuk mobil dinas. Wis ngene iki kok nek eneng sing ngono kae dilokno jual agama. Jajal ngono kuwi. Padahal kaya ngapunten nggih kados kula ngeten iki engko diarani pamer. Ingon-ingon kula niku santri sing nderek kula 2.500 lebih nang gratis sedaya. Nah, aku kan ya kudu mikir piye carane to, Bu. Ngono lho. Lah aku ya ranti pabrik. Isoku yo ngene iki. Wong sing ora seneng dilokno jual agama macam-macam sakarepmu sakarepmu. Wong pancene wong alok wis ngono kuwi ben gak karepe. Sing penting kula hati-hati. Kula luwih seneng niku lek buktekno monggo dolan ten griya. Ki eneng santri. Tapi aja saiki cahe do mulih liburan. Nembe liburan. Kok pas sampean rono ngene kok jarene 2.500 lebih. Nah wayah liburan kok saiki. Saiki wayah liburan aja rono sesuk nek wis bocah-bocah masuk. Bloro nggih kathah alhamdulillah sing derek ten nggen kula. Wis kadung rono kula prinsipe gratis ora peduli anak wong sugih ya tetep gratis. Oke nek biayane gratis kabeh. Takokno to lek enten tanggane sampean sing mondokne anak ten nggen kula mriku ditarik bayar pira sak wulan. Kok nek sampe eneng bayare tak kekno sampean duwe. Ngono. Lah bayare kok ndi? Ya olehku kok ngene-ngene iki. Rasa keplok ora melok urun ngono. Kutil kurang teliti, apa-apa iki kurang teliti, kusta rakus harta, wis akhirate ra patek dipikir donya. Lah kuwi sek lumayan aku timbang kelabang mlebu kuwi. Lah kuwi sebab utamane kuman kurang muga-muga waras kabeh. Monggo Bu, kula wau pun janji jenengan badhe kula paringi sarung. Nggih. Nyun sewu wonten mike sing wireless mboten panitia? Mboten gadah mic wireless. Ndak ada. Ya wis. Bu ora dimaju mriki Bu jenengan. Kula paringi sarung. Kula nyuwun mike setunggal kangge ibuke nggih. Sek to. Monggo Bu mriki Bu. Mriki Bu. Mike mboten dugi mriku soalé nun sewu. Nah, nggih radi mriki. Insyaallah. Cek. Halo. Nggih. Nun sewu nggih, ibuke diparingi dalan. Nggih. Uluk salam riyen Bu. Assalamualaikum. Ayo ten kene jamaah. Dipetno to mike. Mboten enten kelabange kok niku. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirang mepet mike Bu, radi mepet melih mike. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu asmane sinten? Ibu Sipah. Bu Sipah. Nggih. Dalemipun Ngawen. Ngawen RW pinten? RW 5. Nderek urunan mboten niki jenengan? Derek. Oh, nderek. Ya wis. Ditarik kalih panitia. Berarti niki acarane sak RW Bu nggih? Nggih. Jenengan ndugi mriki wau jam pinten? Bakdo maghrib. Bakdo maghrib ndugi mriki. Wau Jawa mboten? Jawa ya alhamdulillah, tapi mboten kejawaan to ten mriki. Mboten. Ceritane pripun wau kelebon kelabang wau? Pripun ceritane? Nih kanca gramah-gramah ngoten. Heeh, krasa gramah-gramah ngono. Terus Kula nggih ginjal-ginjal. krasane ten pundi niku gramah-gramahe? Teng mriki lho geger. Oh, ten geger. Nggih. Lah kok kudunge dibuka? Lah sing krasa gramah-gramah ten geger sing dibuka kok kudunge? Lah niku mau kancane ku napa, Pak? Pripun maksude kancane? Iki lho niki ngono. Lah kuwi umpama jenengan terus dikandani, "No celana, ya celanane."
ngene. Ya Allah Bu, sek selamat ngoten niku mboten jenengan mawon. Niku ujian wong pancene ngajine no sawah kok. Kula nate pas ten Kalimantan ceramah ngene iki. Kuping klebu kewan. Plek. Mek nang jero ki krewek. Aku mandek meh 20 menit dalam rangka mengevakuasi kewan dari kuping saya. Alhamdulillah ning kono kuwi akhire ana tim medise saged ditokne, tapi nggih rada suwe Pak Lurah. Suwe njukuk niku. Sampeyan trimo klabangno kene. Aku mlebu kuping. Ujian Bu, sabar nggih. Ya wis ngene tak paringi sarung, wis engko kebyok kelabange nganggo sarung cap mangga untuk ngebyok kelabang. Ini saya, Bu, mike didamel to. Putrane pinten jenengan? 3. Oh 3. Nggih, niku sarunge nggih. Suwun. Sing setunggal mau Bapak Sutarno. Sing setunggal Bapak Sutarno. Nggih, kedua. Kedua, Piru ya. lho wong putrane piyambak mboten apal namine. Kang setunggal. Dalem Lestari. Lestari. Sutarno. Ping kalih Sutarno, ping 3 Nani Sutarni. Nani Sukarni. Sing pertama Sutarni. Lestari. Oh Lestari. Terus nomor kalih Sutarno. Sutarno. Nomor 3 Nani Sutarni. Nani Sutarni. Sampun simas sedaya putrane. Sampun. Wayahe pun pinten? 7. Ayo sebutkan nama 7 cucunya. Nek apal tak paringi duwe, ayo. Putune sinten mawon namine? Kang setunggal. Heeh. Ilham Nur Imansah. Ilham Nur Imansah. Nomor kalih Kaping kalih Dea. Dea sinten? Dea. Tuka. Ya wis Dea. Liyane meneng nomor 3. Ibnu. Ibnu. Nggih. IPPNU. Nggih. Ibnu sinten nggih mboten ngertos. Boten. Mboten wis pokoke ngertine Ibnu. Nomor 4. Nomor 4. Nggih, tujuh. Rakan. Rakan. Irmansah. Rakan Irmansah. Kok ngerti dawane sing niku? Nggih. Kaping kalih. Sik, sing Ibnu kok mboten ngertos sing Ibnu. Dowi, Pak. Oh, Dowi, Dowi. Jenenge Dowi. Dowi. Saking Dowike ra ngerti. Nek iki Rakan Irmansyah. Nomor gangsal. Sopo cah? Sopo cah? Sila. Duka wong Sila. sila keberapa? Keempat berarti kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Namine putune sing nomor gangsal sinten? Sila. Sila sinten? Pokoknya Sila nggih. Nggih, nomor 6. Nomor 6 Muhammadiyah Al-Fatih. Loh, kok apal? Nggih. Berarti sampean pilih kasih. Sing Arkan Irmansah karo Muhammadiyah Al-Fatih kok apal? Sing lanang-lanang apal, sing wedok ora apal. Berarti sampean luwih seneng putu sing lanang timbang sing wedok. Nomor 7. Nomor 7. Muhammad Doa Al-Fatih. Loh, ya tenan kandhani sing lanang-lanang apal, sing wedok malah mboten apal. Muhammad Doa Al-Fatih. Heeh, tambahi sing nomor 6 ya Al-Fatih, sing nomor 7 jane Al-Fatihah. Nggih, top niku apal putune sedaya didongakne nggih. Insyaallah kagunge tesik to Mbah Kunge. Kasih. Alhamdulillah, mugi-mugi panjang yuswa, saged ngemong putra wayahe, menangi sukses. Amin. Wis. Mosok ngapalno putu ae njaluk sangu. Wis ora apa-apa tak sangoni. Alhamdulillah. Ngapalno putu kok. Putune 7 10.000-an berarti ya 7.000. Setunggal. Matur suwun. Kalih 3 kawan gangsal 6 7 selamat putune mek 7 selawe kok ya nggih Muni piye iki? sik to sarung mangga sarunge cap napa niku sarung mangga waca sarung mangga ayo Sarung
mangga. Terus sarung mangga untuk ngebyok kelabang. Ayo. Bismillah, sarung mangga untuk ngebyok kelabang. Untuk sembahyang. Mangke diparingne kakunge, Kong tak olehno jajal. Mangke lek maringne pripun ten kakunge? Ayo. Ten yangkunge lek maringne pripun? Kong, jenengan lek nimbali Kong ngono to? Mbah Kong pripun? Ayo, lek matur pripun mangke? Kong, ki lho tak olehno sarung ngono piye nek matur? Niki Mbah Kong, kula olehke sarung apa nggih? Heeh. Lah sarung kondi kuwi? Kondi pripun sampean nek jawab? Nek bakunge tanglet, lha kuwi entuk sarung kondi piye leh jawab jenengan? Abah Hansa. Oh, Abah Hanza. Lah ceritane piye kok iso dikeki sarung ambek wonge? Pripun nek jawab? Oh, digremeti kenapa? Tapi yangkunge nderek rawuh mboten? Mboten ngertos. Lho kok mboten ngertos? Jenengan wau mboten pamit. Nggih pamit tapi niku Pak. Dewe-dewe. Oh, dewe-dewe. Berarti kau ke sana aku ke sini. Nggih pun mangke wangsule sareng kalih yangkunge nggih matur suwun. Nggih, barokah digremeti kelabang. Ayo sik setunggal melih sapa ya? Sik. Kamu ya, cewek ya. Ayo kamu berdiri. Nah. Di situ aja, Nduk. Enggak apa-apa, Nduk. Enggak harus turun. Nggih. Ayo maju. Maju. Ayo. Berdiri, Nak. Mboten dugi nggih. Ah, ke sini, Nduk. Sini, Nduk. Ya, maaf, Nduk ya. Soalnya mikir ndak tekon, Nduk. Ayo ini. Ah. Ayo uluk salam dulu ke jamaah. Ayo harus berani. Ayo. Hah? Enggak mboten parang ndredeg wong sakmene kok ndredeg. Ayo, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suara kamu mantep loh, enggak boleh ndredeg. Namanya siapa? Fatia. Fatia. Ya. Lengkap. Fatia Margareta. Fatia Margareta. Bah, kula ndredeg nih. Ndak Fatia, ndak usah ndredeg. Kenapa ndredeg? Kenapa kok ndredeg? Kula ngefan kali sampean. Lah, Fatia sekolahnya kelas berapa? 9. Kelas 9 di mana sekolahnya? SMP Negeri 1 Jepon. Oh ya Allah, ini udah mau lulus berarti ya Fatia ya. Nanti kalau udah lulus melanjutkan kemana SMA? SMA SMK 2 Blora. Insyaallah. Oh, Amin. rencananya pengennya ke SMK. Udah punya rencana mau ngambil jurusan apa? Perkantoran. Perkantoran. Yes, mudah-mudahan sukses. Berarti kamu pengen kerja di kantor? Ya, amin insyaallah. Amin ya. Bener wes. Aja gelem ambek cah ngono-ngono kae. Panganane akeh ketok kae. Keren. Mulai kapan Fatia bilang ngefan sama aku? Sudah dari dulu, Bah. Kula niki sampun subscribe YouTube-e sampean. Namanya apa channel YouTube-nya? Anza Channel. Oh iya bener. Berarti udah dari dulu ya ngefan-nya? Nggih. Bener. Iya. Kamu itu udah kelas 9 tapi kayak bawaannya kok masih kayak anak-anak tuh Fatia? Enggak tahu, nervous mungkin. Bukan, emang wajahnya kamu itu loh imut kayak anak-anak. Syirik kamu. Pencarian. Udah, nomor WA-nya jangan dikasihkan ke mereka. Udah. Fatia kesini sama siapa? Sama Mbah. Sama Mbah. Ibunya nggak ikut? Enggak. Kemana ibunya? Sama adik di rumah. Oh di rumah. Rumahnya mana? Gresik. Gresik. Polres Jepon. Oh Polsek Jepon situ. Polsek Jepon masuk. Polsek apa Polres? Polres masuk itu ya. Ya siapa tahu kapan-kapan aku bisa ke sana.
Dulu kan Abah ke Balong. Pernah ya? Iya, pernah. Oh, deket situ rumahnya. Kok gak diampirkan aku? Ya udah, udah. Udah jam 10 nih Fatia. Tadi Abah nyebutin beberapa penyakit tadi Fatia dengerin nggak? Iya. Apa saja? Kutil. Kutil yang paling diingat. Kutil itu apa Fatia? Kurang apa? Kurang teliti. Kurang teliti. Terus apa lagi? Ndredeg banget. Nggak usah ndredeg lah. Ya udah jangan ngelihat aku kalau ndredeg hadap ke sana. Ada kudis. Kalau kudis apa tadi? Kurang Disiplin. disiplin. Kurap, kurang Rapi. rapi. Kalau kusta, Rakus. rakus harta. Itu sebabnya kuman, kurang iman. Ya udah. Fatia suka sholawatan nggak? Suka. Bisa sholawatan. Suaranya kamu bagus kok. Coba sholawatan dikit aja, nggak usah banyak-banyak. Nggak bisa. Oh bisa, harusnya bisa. Ayo coba. Ndredeg banget. Salah panggil aku malah diceritanin dredeg kayak. Ayo sarung kasih sarung. Udah jam 10 aku nanti telat ke sana. Sarungnya apa siapa apa Fatia? Cap mangga. Tahu dong, harus tahu. Emang sarung mangga udah mendunia kok. Ayo sarung mangga, ayo. Udah. Sarung mangga, sarungnya. Sambil pegang. Ayo sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. 2024 gak pakai sarung mangga, gak bahaya tak? Bahaya. Pokoknya stop. Oke, makasih Fatia. Nih sekedar uang bensin. Ya iyalah tak kei lah nek dirimu yo gak. Nih Fatia. Nah, udah. Ngono tok. Alhamdulillah, makasih Abah. Sama-sama. Semoga panjang umur, Amin, sehat amin. selalu, tambah rezeki, Amin. tambah istri. DE sing daftar. Dah, sekolah matur suwun nyuwun ngapunten. Muga-muga kabeh maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayidina